kae gila tenan kae. Oh yakin. Kuwi wae aja aku kuwi wae. Rono ae kae. Tibang. Kae wae kae sing iku. Kae sing lepu. Tengkang. Ketoprak kok mlebu gang cilik barang iki kok. Sange ngawur e, engko nek wis tekan nggon pojokan yuk disut-sut ngono. Sing disut-sut ta. Kuwi lho, aku wis apal karo kuwi iki. Iki wis tak gawake piranti. Enggak. Iki lho, adikku sing urung tau jajalan kono. Urung kok jajal ngapa? Oh sik aku tak mimik dhisik ngono. Aku bareng weruh kowe cah loro. Aku kok kerasa ngelak banget ngono. Ngombe, gak diombe. Mbok aku tok anggap bayi. Maksudnya lah jare ngelak. Aku bayi kowe mbokne bayi. Pinjalo dimii kuwi kono, mek ana kono. Wes kae lo ngombe dhewe kok. Kowe ra iso mbedake. Nuwun sewu nek sing mimik bayi rasane piye. Nek sing mimik minak jingga ki rasane piye. Cintaku asakon karo seneng. Duet bukan berarti seneng lho, Mbak. Lah iki mau kan chemistry-ne yuk dadi ora. Aku mah sesuk digarap lagune. Apa? Cakepane diganti ora ngono kuwi. Diganti piye? Cintaku sekonyong-konyong koder paribasan durung bengok. Durung demok. Cintaku, Dik. Sekonyong-konyong koder karo kowe wong wedok sing butuh lemper. Lemperku pancen super gedhe dawa tur bunder. Yen tok pangan mesti nganti kiyer-kiyer. Cintaku sekonyong-konyong koder. Duh Nimas, aduh Yayi
apa? Nek jinggo ki sikile pincang. Lah ya kan dadak banget kok biasa wae ngene iso ta? Kok ngene? Kowe iki kok ngewuhke. Lah ya piye? Nek aku biasa kowe kaya ora mantep. Lah nek ngono kuwi ya gilani. Sarwa pantas yen bu. Wah, aku tibut. Aku nganti kepel. Piye? Piye rasane, ha? Gilani tenan ta? Napa? Nora Oke, aja aku aja. Iki lho nanti tiba. Turuk. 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 Shh. Wae to puyangan bari ning gone. Wae bari ning gone, ayo. Ya. Waduh, wae to puyengan mlebu ning Baik to puyangan mlebu ning kamar. kan sing lawang kaya ngono. Anjasmara teko. Pras, ayo Anjasmara. Ben. Iki entuk tuwa do tuwa saiki. Tek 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 tek. Wis pokoke pemaine sak entuke pokoke wis. Jasmara ki gelem ora karo kuwi. Gelem Anjasmara iki geleman kok. Kok padha aku. Pas lho karakterku. Ketoke ora gelem Jasmara ki. Oh, iki sutradarane aku tak gawe gelem. Anjasmara kedanan karo Minak Jingga. Ah, Minak Jingga ora gelem. diwalik ngono ora apa-apa. Sing gandrung Anjasmara. Nah, Kang Mas ngono ya. Ayo. Kang Mas, Kowe iki sapa ana cahayu moblong-moblong kaya ngene? kula Anjasmara Kang Mas. Anjasmara weton barang kesuma apa? Jangan-jangan arep ngenyang kowe. Anjasmara niku piyayine ayu banget. Kaya Dewi Wara Sri Kandi. Lah nggih kula ayu to menika. Sri Kandi Kirang niku menapa? sampeyan. Heh? Kula Kirang menapa kula? Ayu lho, semok. Kirang wi. Niku lho bokonge. Ha. Semok. Kirang menapa? Kapok kowe saiki. Anjasmara tekan Blambangan kok nduduhke brutu. Kula niku adipati nggih Denayu. Sampeyan rak putrane Regyana Patih Harya Lugendar ngoten. Pokokipun kula tresna kalian panjenengan. Arepa kados Anca Ugra nggih kajeng. Kula dereng iso nampa katresnan sampeyan. Arep ora iso mingkem ya ben. Perkara mboten iso mingkem niku mangke nek pun rampung rak mingkem dhewe. Kula mboten ajeng tresna nek dereng krungu kidung katresnan sampeyan ngoten. Wah, Anjasmara iki Anjasmara rocker kok dadine ora gandrung. Gandrunge ya liwung masih bersama Prastiwi.
Iki langsung mateni ngono ora nganggo. Kula gelem karo sampean nek sampean wis nuruti penjaluke Pak Menapa, Kawit. Pak? Oh. Lagu Liwong sing nembang Oh, sampean. nggih. Pak Kawit niku waras mboten to? Sampean sore wau rak wis nyawang Oh, dhewe. mboten ngerti. Piyayine kaya tutup teko ngoten. Lah kok kedah. Sing pundi to piyayine? Sing meking ngono wau. Nek sampean ngerti Kapi Jembawan nggih pas niku. Kurang ajar. Tuwa ning mendita. Sampean mang nembang Liwong. Nggih. Ya. mboten. Mangke kula jaluke tambah menyan ngoten. Agepe kula demit kok. Nggih. Sing demit niku kula. Kula anak sampean. Anakmu to yu? Aneh rusak ngono aku kelairane kok. Gilani kaya ngono. Kula niku sing marake rusak nggih. Kula mboten marake rusak. Kula niku anak kudu tresna karo wong tuwa ngoten. Nek kecocrok lambene. Sampeyan mangke ra iso semendi ning nggon meja kursi. Karo ditawakke ngoten. Sampeyan mang nembang Liwong nggih. Ya. Ndoro Kagem Pak sinten? Anjasmara. Kak sinten niku Kawit? Pak Kawit Nggih. niku duda anyaran. Pensiunan UGM. Kajengipun kula mboten seneng. Mengke malah dheweke mboten dawa umure. Nek Lah? kedanan kula. Perkara niku iso dirembuk waton iso dawa liyane. Dawa pekarangane, dawa gegayuhane ngoten. Ya, Liwong yo, mangga. Kesenengan luar judi. Iki nek ora tak endani iso kena tenan. Ketoke cilik kok bul jembar banget. Apane sing jembar? Panggunge niki sing jembar. Apa? Sabda. Tatiwi kentir. Thank you.
Iya. Ayo penggemar Prastiwi. Iya. Penggemarku mesti wong edan ya. Ora ana sing waras. Aku wis arek ya kepekok. Ya rahmat Ya mangga. Kenor Matur suwun. Lho, kae pras kae disawer kae lho. Wah, nggih nuwun nggih, Pak. Kupinge tutupi kaya kopokan. Ditututi arti tambahi. Oh, Pak Simoban. Ya. Nggih, matur suwun. Matur Ya. suwun.